kok kan mek jungkat kok angel men. Allah ya Allah. Kok buruk ah. Guys, guys. Ini loh, sisiran di sini loh sayang. Saya ngajak nengdi. Nengdi malah tuh Mas Nelo. Mas Nelo apa? Oh dona ya mama. Mana teh? Beli apa? Ini. Saya berangkat. Ayo teh, budak aku selak keri. Karena buku tabungannya cipok nengguna nu. Andi. Wah anak-anak racun, ngajak omongan lu. Apa Jawa lah Mas Nelo dadi kok kene yang plak-plak ngono. Lho, ini tak deloki kabeh. Engko tuku dua, engko nek entek. Jeblok ani. Engko tuku dua ya. Iya, wis mireh tapi mireh. Saya kantong. Cipokno tak tapuk lambene niku. Undang. Undang ah. Yo keropak 6 kilo neng ndi? Sekolah tek koyo Andri ndak dicipuk nang ora kowe. Aku nang cipukno buku tabungan nang gone kono lho. Entolate mama. Nenaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismanis ke sekolah pemirsa. Selamat hari. Apa iki? Hari tunggu apa ke sini Senin sampai lebleng kuwi lho ning kuwi lho ning keranjang yo kuwi buku tabungan ya wis guys aku tak tahu budal sekolah anak-anak jeruk montor di iya guys kita berangkat dulu langsung lanjut perapai nomor 25 guys Pak Priyono Ibu Surya oh, 157 masuk gak kena kunci bik mak ini dia aneh lali ya rat kunci ya pak iya yo tahu lali guys apa mak anu apa mak bayem cari dewe guys lali rame bayem sampai bayemnya apa kerak babati nyelok dipakakno sapi lah ket kae lagi semi-semine terus pake gawari-wari nganu tenagane entek nggo ngeterno terus nggo rewang gak ya wis bar iki alhamdulillah pake wis lulus guys ning gone puskesmas maksudnya iki apa jenenge lukae sing wis kering nah iki tanggal terus karo dikei obat gula terus tanggal 28 nanti kesana lagi linknya ya pemirsa ya tanggal 28 pake lab ngelok gula nih nih kok anu porang nek ora stabil ya dipantau ini dok apa dokter puskesmas tapi nek
tinggi di bawah di rumah sakit dirujuk di poli. Jadi ki digawani obat. Kok nek entek tumbas dhewe. Tapi nek salepe 3 kali sehari. Jadi Pak wis ora diperban, guys, kayak wis bar. Nek perban, ora ada mangan sing gudi cikile. Roh ke, Mang. Keidi guys, nek wong seslimang wulan iki lara ndang ora mari-mari. Padahal nek ngobatno jarine ya wis mbayani. Kena wesi Pak jarine Pak kuwi ceritane. Iya. Dadi lama kok kena. Iya. Dadi anu guys, matur nuwun wis anu iki lho, soleh tak semprotno sing kanggone Mbak Mujiati, tak semprotno ning gone lukae. Nah, iki wis garing guys. Pusing kuwi ngono, melongo. Gak apa-apa tapi aja sampe anu lho Pak, kejedak lho. Nek benturan. Nek rusak neh. Soale luka baru. Jongkok ayo. Masuk perunggu, Pak. Ya, tetap neh. Ruwetane betat. Gak. Sempetan aja sampe kesampluk nek. Nek tandang gawe ini ora apa-apa. Tapi nek sampluk duak, wah. Mantul-mantul diantakno neh. Pengen golek anu, guys. Mumpungan iki jek isuk ya, pemirsa. Pengen golek bayem. Iya. Pengen dikeripik sampai ngembang, guys, sesan. Aduh, wis kadaluwarsa bayeme. Bayeme kadaluwarsa, guys. Biar ki mek sing kombo aduh wis kuning ki kurang vitamin wayahe ndek enane pemirsa skeri dhewe wis akeh sing ora pake sing apa langgek kober piye kok kena tuh minas sing cucu sing ngombe tutorial gawe keripik bayam guys pangan mek segoe ker poke sambal petel yo ker poke. Tak peretes sing ngene, Bu ya. Iki nang sekolahan kok enek acara makan-makan. Poke TK ki men nyuntal ora keri pokoke. Jujur kalau sampai sak podo aku apinan. Lawoh. Iki kok goreng telung jinah ngono wis muntah. Dek ngene iki wis ape pemirsa. Dak terus ana acara opo ge. Ora sido goreng neh. Rain neh. Ayo mbak ini wis bar olahraga. Kok perlu mbayani. Wong ki pengen semangat sembuh. Kudu olahragane dikencengi. Kontrole dirutini. Mangane kirane sing bebayani ya diundur. Ngono. Mari, mari ki kok pikirane kok awake dhewe sing iso nambani ora wong liya. Semangat sembuh, pengen piye carane sembuh ki ya. Mari koyo masakan bareng ki angel ta. Wong lanang wis wong wedok iki lho pemirsa. Mari ngayo. Ketok. Mari yo ora ngalami lara, guys yo. Nek Mas Wan aku ki tak kongkon olahraga, ora tak kongkon apa-apa, guys, ning omah. Wis, wong ngene iki muntah. Ya, jeme iki lembut-lembut to. Kok nek kurangan yo, mek neh pemirsa. Tebang buah. Mulman. Kalau dek ngene terus dhewe leh. Pas pake anyar-anyaran loro. Kali cek cilik saiki wis kerak-kerak, guys. Tapi nek menurut tem iki ijo ya pemirsa ya. Bayem mai. Lekoh kagian mangan bayem. Aduh.
Wis ngono ya pemirsa yo iki mau ceritane ngeterno pagi lanjut. Wah, alhamdulillah wis lulus tapi untuk gulane tetap tak kontrolno pemirsa. Setiap anu engko apa jarine dokter tetap tak patuhi. Dinane kon balik tanggal 12 ternyata iki oleh maju tanggal 28 Juli. Cek gula darah rutin. Ya nanti dikasih obat, gua nek dipantau dokter kan, lho kok tinggi pak, mangane dikurangi nggih iki nanti kan malah luah tahu, tapi nek tetep nek lulusnya lulus ning gone kurangi mang pemirsa, alhamdulillah wis lulus. Tapi untuk pantauan dokter maksudnya kayak gula darah dan lain-lain kok tetep anu pemirsa, tetep cek tak kontrol. Wis pokoke semangat sembuh untuk sing anu sing punya gula darah tinggi yo. Ya muga-muga ya nang mari kaya Pak E muga-muga sing kaya korengan-korengan diingi kaya wong-wong iki mau guys wala. Gaudi 5 bulan jarine ora gula darah tapi kok infeksi terus. Nah, Pak E. Pak E kan nganu. Diingi disarano tuku obat luar mampu apa gak? Lah aku ngomong nek muni mampu ternyata ditembak lagi rong ombenan ya rong resep alhamdulillah garing. Terus berkat Bu Mujiati juga sudah ngasih itu apa jenis obate tak ombe herbal diombe Pak esok bengi esok bengi telu mbek limo tak semprotan juga sing sikile bareng sing kena kayak luka bakar kuwi tak semprot kabeh alhamdulillah kering. Terus matur nuwun bundanya Fania sing kemarin ngasih Pak E 250 hari ini dibuat periksa. Periksane nek setiap nek gak pakai klaneksi lho guys. Di setiap kontrol buka jahitane kuwi apa buka perbane kuwi 20 MBN 15 kadang 35 kadang 45 kadang 40 sing anyaran-anyaran kayak 40 kadang 45 ngono pemirsa iki karena wis ringan mau tul tok dadi mbere tadi 20 sama 15 matur nuwun sing akeh dadi sangat membantu sekali matur nuwun sing akeh terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail wis tak dongak rezeki tambah lancar diparingi sehat seger waras panjang umur wis ngono Mbak Deni pamit becik kita tak laku tara dadi wong apik aja sampai ngelarani mulya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa yang marani anakku lanang sing bagus bagus dewi engko apa yang goreng keripik nek sido guys sido mau suruh anak acara apa-apa terus aku lengoh ya aku.